samyuk wong mertapa ganjarane pinanggiya wonten kali pagunungan saking Karabian wonten wujuding petapan daya-daya Swarbaga muju wonten petapan kala widyaken papan dening Raden Janaka ingkang ing dayane aji petak ngantos 1000 aji dene dayane Bengawan Kunggara Resi Ing wonten wujuding petapan binatang petapan beban tinata ampun dening pandhita kepala Bengawan Edan Dipalukiswara ingat pasti kembali Swarbaga memang wujuding petapan Dadi
hujan mati tak ngelindur mo ngelindur suaranya enak iya marah ya ulah Bar, cemar, lalu mau merubah ini. dole mau main gua cewek kok main turun sana terus mati di suara sampai ini sinten aku pendito no pertapan kembang di Natal ini bapakku pekawan edan di Polukis Koro lah sinten Begawan edan di Polukis Koro nek kon goleki momongan mas berikolo semono aku demuk iki panjen aku dadi pendhidhik dadi murid ya ana kuliah saka diri kantara tiba panggonku panjenengan Pandhawa Raden Janaka Tak loma, tak turuni. duwe karep ning guru kedurukan nggih Mbak kepingin kayukan drama yuta jali sakniki pundi ngomongan kula Raden Janaka lha tak duwe dia nang gone sang Garbang Jabroto tak kongkon semedi tak kongkon melek gayo kanugrahan wujude wahyu to jari dunake ya mer kendaraan manduk wahyu supaya wahyu sang gampangan wujude pedhadan Sringiti rabuning donya kuwi iki langgen manggon negara Nganto nggih nek mboten kula tak kedak wonten tak mancing ning omah kula lakop daraku jana ora papan papan suwun Prikala semanten lagane Permadi Janaka kenging dayane aji petak blak ngampar sewu. Aji daya kali jare Begawan. Kunggara Resi. Kumlayang lagane kawah wonten pertapan Jepang Dinata. Ngampes di kepingin gayukan dari dewa wujuding wahyu to jali. Angin pun ngantai sineti wis panjenengane sapa ngakoni temen bakal dinemu sapa tapak darah opo kang bisa
saking remening pangling janaka pindhayung kang dhamma yuta dari kodrating jagat saking dhewe wonten wujuding cahya menika wujuding wahyu kodali mangke lakane Raden Janaka wonten cahya mencorong mangke wontenipun Ndara Janaka niku tegese wahyu Tojali pun mangke wonten praga sampeyan Godan Kakang Semar mlebu papan durung ana papan iki kalau itu kula tututi rajane Ndara kula Janaka umayan wonten Den Cantaka pun kodrating Janaka dipun temokaken nalika sampeyan Murid guna Janaka napa wahyu nampi kanugrahan wahyu Tojali. Yo iki lho nek Janaka gamare wong demen yo iki. Bicara tetembungan japa kuwat coba japa kuwat bujo bakal nemu urip kang mulya. Wong urip donya iku akeh cobanake godane nah. Nyatane Janaka dicoba sing kok manggene nyatane Janaka pacoba kanjur napa kanugrahan dewa sing Tojali inggih panembahan menika jalari wahyu sanggamangan pedetan Sri Kitri lakuning donya umane rejeki lan wonten negari Ngarta kacarita derek pataris kanu anggenipun pawargan bekawake dan dipolong Isra
Janaka Semarbatu ingkang mumpuni petapan kebangkitan dalam Bendora Tundrawati Bathara Krisna. Sekaring jagat tak wono langgeng mandralaku gak pangling mencorong tegane tanggaling Bathara Wisnu Ratu Ndrawati Bathara Krisna. Selengane sapa? Aku pandhita ing pertapan Gebang Dinatar pepaku begawat edan di Para Krisna. Panjenengane gerejaku ya. Pas kita bekake dan Para Krisna. Jangan apa nang ngene. Nggih kok Prabu. Kula sampun nabi kang nugrahan Wahyu Jali. Kakang Semar Bagong. Nggih, kula sampun panggih pemangku loh. Upaya rajane iki boten pertapan iki. Edan di Para Krisna. Bathara Krisna. Wong kowe para donya kudu kasane tulung sampun do padane kali. Pandhawa niku wae. Tulungono Pandhawa. Aja melok-melok Janaka Semarbatu ayo tetulung menyang negara Manarta. Monggo kula dherekaken pamungkas.
jagat tendang wos keting kemarin akun doek daling kalito ngerasakan sampai begawan edan dipo lukis woro semar dagong barisan janoko ilawakan pertapan gebang dinatar kena dipun pinto tujuh dateng alun-alun negari nama dipun ibadah yang negara wadah yang itu dari bawah wonten bandosa ondotan begawan edan dipoleh kesukaannya wonten alun-alun nama pinangge ratu dari atasannya begawan Dewa Kusumo Selerang sopo oh ini sekali jagat gak monoran dengan aku Serayani Kresno aku jagone Kresno pendito Joko pertapan gebang tinakal begawan edan dipolukis goro Selerang sopo Narendra Negara atas angin Prabu Dewa Kusumo Pindanto Joko papan kini Geleming dan Kis Boyoni Peketan Negara Ngamanto Sri Ratuning Duno Kumaraning Rezeki dan dimono bukan edan dipolukis goro dipun agak Prabu Dewa Kusumo ragane dipun batik dipun kipataken wis ana klune Kresna mesti bejo loro pati ora li bakal benahi wong leno bakal temu lenane begawan edan dipun kesara kumreka kare dawoten bakal gagal ilang ilang wujude begawan edan dipun kesara wujud petap pendhikok ing pertama tahu begawan abiyasa Sang Kresna Dipayana
Iya, Kakang Semar. Matur sembah nuwun Yang Begawan Abiyasa. Wis nek Janaka wong tuwa rumangsa seneng wong wis rumangsa ngarep. Negara memang kedung mewah pisan datangan petetan Sri Kitri. Ratu ning donya kumare gedhe. Ling Narendra Sati negari atasani Prabu Dewa Kusuma Sekti Mandraguna penditane iki Sekti Mandraguna. Kakang Semar si jajal papaken sopos gaping Ratu negara atasan Prabu Dewa Kusuma kok papaken dah. Prabu Dewa Kusuma ojo melu saking negara Ngamata ngalih saka papan kuning. Apa Semar Bujo dadi Nayantaka gak ngerti sapa sejatining Dewa Kusuma. Gak pandhe betara guri. Kakang Kaneka Putra Kakang nang saleh sesogo. Aku menglupa marang Pandhawa nampa kanugrahan waktu sandhangan tak coba nyataning Pandhawa coba kuat dodo Kakang Semar. Ya, Sekar Guru. Yen wong ning gunung Kakang Semar aku bali nang kaya Aku balik nang kaya.
Panjenengane Bathara Narada mung nyoba dhateng Pandhawa angsal ganjaran wahyu sangambangan dicoba karo Dewa. Ning nyatane Pandhawa kuat coba waduda. Wahyu saged langkung sing dadi ratu nganarta saketalis Ndara Kula Sena. Ndara Kula jalan wis samunanti karo Grahah Yuta Jali. Ayo enggal kumpul ana pasawanan agung negara Nganarta kan. Oke, Gus. Sampun dumugi wanci. Wanci punika dalu punika kandha lampah. Sena dadi ratu dikumpulke wahyu Yuta Jali. Amaning negari tentreng Pramula Jawata. Ngandhapaken katune Raja Brama. Dawah wonten desa Rejeni, Kecamatan Rembung, Kabupaten Sidoarjo.